welaso nyang makhluk sing nyang bumi, mongko bakal diwelasi karo makhluk-makhluk sing nyang langit. Mungkin utawa wong bodho sekalipun ya iku tata krama. Awake dhewe ngomong ndaki-ndaki, dalil misalnya, tapi ora duwe tata krama, angel ape ditampa wong. Welase awake dhewe pisanan gak sah adoh-adoh karo wong sak omah, nggih. Cara kaya padi gendut bar panen misale terus nyadong ibuke. Nukokke apa kesenengane, cara Kang Kudis ya ngono. Mbok tukokne wedhus, tekan kowe arep nyara bojomu. Panen ya dijak nyang pasar. Dikon milih apa? Mbok pilihne wedhus sing ngerit iku ya bojomu nembeh. Nyara. Jire arep nggekne adik Badrun. Wis gak usah kesel-kesel, happy-happy ki wong bar panen kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Biridho ilahi ta'ala wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati sayyidina Syuaib wa jamil anbiya wal mursalin wa li jami'il malaikatil muqarrabin wa li jami'i sahabat wa tabi'in wa tabi'i bi ihsanin ilaihi wa ila hadrati jami'il muallimina wa jami'il masyayikhina al-ahya'i minhum al-amwat sambil khusus kakum Ramai Semanding, Ramai Lahir Puyo, Ramai Mucusari wa ansulihim wa furihim wa liman tasabba ilahim wa barakatihim thumma ila ruhi wa li jasadi jami'il musannifil kutubi allati ta'lamna wa 'alamnaha wa ansulihim wa furihim wa liman tasabba ilahim wa barakatihim thumma ila ruhi wa li jasadi ibu bapak kita kagem sedaya keluarga ingkang tasih wonten alam donya ugi sedaya keluarga ingkang sampun sowan wonten ngarsa dalem Allah taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wancinipun wal haditsus tsani. Hadis. Nanti wae. Terus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hadisu utawi hadis asani kang kaping pindho iku ajazani wus ngijazai ingsun bihi kelawan hadis sapa al-allamatu wong kang banget alime as-sayyidu Ahmad al-Mursafi yaiku Sayyid Ahmad al-Mursafi al-Misriyu kang bangsa Mesir. Ba'da an ajazani
ing dalem sakwuse yen to ngijazai ing ingsun bihi kelawan hadis sapa as-sayyidu Abdul Wahhabi Sayyid Abdul Wahhab bin Ahmad kang putrane Sayyid Ahmad. Farahatu Syafi'i kang bangsa madhab Syafi'i. An masyayikhihi saking guru-gurune Sayyid Abdul Wahhab musalsalan halih hadis musalsal bil awwaliyati kelawan bangsa awali masami tuhu ila Abdillah bin Amr bin al-As maring Imam Abdullah bin Amr bin As iku anin Nabi saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Gusti Kanjeng Nabi iku kala wis dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi ar-rahimuna utawi wong kang welas-welas kabeh yarhamuhum iku bakal melasi ing ar-rahimun sapa ar-rahmanu Allah zat kang maha welas tabaraka wa taala irhamu padha melasono sira kabeh padha welaso sapa sira kabeh man ing wong utawa makhluk fil ardi kang tetep ing dalem bumi yarhamkum mongko bakal welas ing sira kabeh sapa man makhluk fis sama ikang tetep ing dalem langit wal makna utawi maknane wal makna ar-rahimuna wal makna utawi maknane iku ar-rahimuna utawi wong kang padha welas-welas kabeh liman maring makhluk fil ardi kang tetep ing dalem bumi min adamiyin nyatane saking anak Adam menungso wa hayawanin lan hayawan lam yukmar kang ora diperintah biqadlihi apa mateni hayawan bil ihsani kelawan bagus ilaihim maring wong ing dalem bumi liman fil ardin kuwa iku yung sinu bagusi sapa ar-rahmanu piye kan piye iku yung sinu bakal bagusi sapa ar-rahmanu Allah zat kang maha welas ilaihim maring rahimun. Bismillahirrahmanirrahim. Niki hadis sing nomor 2 nggih. Dadi koyo ngenten niki awake dhewe wau nak deres sing saderenge wau hadis niku mawon angsale ngupakara mbah yai sien, ulama-ulama sien niku koyo ngono. Ngupakara ben amrih murni hadise Kanjeng Nabi niku mboten kecampuran karo misale omongane sinten. Jadi hadis niku ya mung nyang agamane awake dhewe tok. Dawuhe Kanjeng Nabi sing terkait karo hukum-hukum niku diklempakaken, dijaga kemurniane mboten sampai kecampuran napa-napa. Apa maneh Al-Qur'an. Nah nyang kitab-kitabe agama liya mungkin ora sampai kaya ngoten niku menjaga napa kemurniane kitabe ben sampai ora kecampuran karo pikirane wong sak pinunggalane. Ya, yang agamane awake dhewe kaya ngoten niku. Lah isine hadis sing nomor 2 niki ar-rahimuna yarhamuhumur rahman
irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Welaso nyang makhluk sing nyang bumi, mongko bakal diwelasi karo makhluk-makhluk sing nyang langit. Welas niku sifat sing dimiliki kangge uwong-uwong sing wis selesai karo awake dhewe. Eneke awake dhewe wayah medhit. Kuwi wayah awake dhewe urung selesai karo awake dhewe. Sing pentingne awake dhewe. Awake dhewe misale napa serakah, tamak, iku ya mergo urung selesai karo awake dhewe. Jadi urusan tamak, serakah, medhit, loman, kuwi asline urusane nyang atine piyambak-piyambak. Pira-pira wong niku ora duwe tapi iso loman. Pira-pira wong sing duwe malah abot-aboten arep weweh. Niku kaitane nyang atine dhewe-dhewe. Lah wong kok iso welas karo wong liya? Siji, wong iku mesti wis selesai karo awake dhewe. Tegese wis ora mentingne awake dhewe. Nomor lorone, wonge diparingi kepekaan. Atine niku diparingi kepekaan karo peristiwa, karo kedadean sing ndelalah enek nyang sekitare. Jadi nyuwun sewu ya, kaya anane wong awake dhewe, anane awake dhewe niku maksiat misalnya. Wis mbuh maksiat rupa apa? Nek awake dhewe gelem niteni, iku pas iku awake dhewe mentingne awake dhewe. Ora mentingne wong liya. Mergo rupane maksiat iku mesti ngrugekne yang awake dhewe bahkan yang wong liya. Misal awake kaya aku niki wis duwe anak, duwe bojo. Ngletik nyang ndi misale dolan nyampo. Ya pas iku berarti mentingne awake dhewe wis ora mentingne bojone, ora mentingne anake. Nah, awake dhewe ben iso welas ngono kuwi ya kudu dipeksa dhisik. Dilatih. Awale ya mergo kepeksa. Suwe-suwe mungkin nek wis kulino wis ora kepeksa meneh. Abote niku wis ilang. Karek entengi. Nek wis kulino. Ya. Kaya nyuwun sewu nggih wong Kanjeng Nabi niku wonten riwayat enek wong sepuh niku wong Yahudi wuta. Piyambake wong Yahudi tuwa wuta. Niku didulang karo Kanjeng Nabi. Diparingi dhaharan karo Kanjeng Nabi. Sampai didulang langsung karo Kanjeng Nabi. Basa Kanjeng Nabi kapundhut mergo Sayyidina Abu Bakar niku pirsa nek Kanjeng Nabi niku sok-sok sering marani tindak nyanggone wong niku wong Nasrani wis tuwa wuta pisan terus didulang diparingi dhahar. Anggite basa Kanjeng Nabi kapundhut Sayyidina Abu Bakar ki nerusne napa sing sampun ditindakne kalih Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Sayyidina Abu Bakar mbuta dhaharan. Basa didulang niku wong tuwa niku lha kok muni ngeten. Iki sapa iki sing dulang aku iki? Ya wong sing biasane dulang awakmu to, Mbah. Ora sing dulang aku iki modele ra ngene iki. Sing dulang aku ora ngene iki, Cak. Nak cara ngomongi, cara nak nglakokne utawa memperlakukan aku ki ora kaya ngene. Terus akhirnya didhawuhi sing biasane ndulang sampean
sampun kapundhut, Mbah. Lah sapa sing ndulang aku kae biasane? Ya iku nabine wong Islam, Kanjeng Nabi Muhammad. Nangis. Piyambake niku wong Yahudi. Nangis. Wong sing tak gething kaya ngono bae lah kok apike kaya akhirnya mlebu Islam. Loh. Jadi bahasa sing iso ditampa sapa wae, bahkan karo wong wuta, mungkin utawa wong bodho sekalipun, yaiku tata krama. Awake dhewe ngomong ndaki-ndaki, dalil misalnya, tapi ora duwe tata krama, angel ape ditampa wong. Tapi nek awake dhewe iki bahasane niku dengan bahasa sopan, santun, dengan tindakan sing apik, iku malah luwih gampang ditampa. Ya, jadi awake dhewe nek iso nggih welase awake dhewe pisanan, gak sah adoh-adoh karo wong sak omah, nggih. Cara kaya padi gendut bar panen misalnya terus nyadong ibuke nukokke apa kesenengane, cara Kang Kudis ya ngono. Mbok tukokne wedhus setengah kowe arep nyoro bojomu. Panen ya dijak nyang pasar. Dikon milih apa? Mbok pilihne wedhus sing ngerit iku ya bojomu nembeh. Nyoro. Jere arep nggekne adik Badrun. Gak usah kesel-kesel, happy-happy ki wong bar panen kok. Wis welase sangka sing saidik ngoten niku sangka sing edek kok sing saidik, sangka sing cedhek wong sak omah. Engko nek wong sak omah wis cekap, muga-muga terus iso nyang tanggane lumeber nyang tangga kiwa tengene. Bismillahirrahmanirrahim. Kondike mau irhamu welaso sira kabeh man ing makhluk wong tastatiuna kang kuwasa sira kabeh antarhamuhu ing yen to arep welas sira kabeh ing man min asnafi makhluqatihi ta'ala saking pira-pira warna-warnane makhluk-makhluke Allah Ta'ala walau ghaira aqilin lan senajan maring makhluk kang ora duwe akal bisyafaqati kelawan welas alaihim ing atase man wa du'aikum lan dongakno sira kabeh lahum maring man birahmati kelawan rahmat wal maghfirati lan pangapura yarhamukum mongko bakal welas ing sira kabeh sapa al malaikatu malaikat sapa al malaikatu malaikat waman lan wong rahmatuhu kang utawi welase wong iku amatun nyumrambahi li ahli sama maring ahli langit alladzina rupane ya malaikat hum utawi malaikat utawi alladzina iku aksaru luweh akeh min ahlil arundi tinimbang saking jumlahe makhluk kang ana ing bumi. Jadi sak saged-sagede kita welas niku nek iso ora mung nyanggone menungso. Ora mung nyanggone menungso, tapi iso nyanggone kabeh makhluke Gusti Allah. Nak cara Mbah Yai awake dhewe niku nak dadi wong tani diniati ngopeni makhluke Gusti Allah. Nggih. Nah, awake dhewe nandur-nandur diopeni ngopeni makhluke Gusti Allah. Awake dhewe open-open wedhus, pitik, manuk, misalnya.
diniati ngopeni makhluke Gusti Allah. Lan nyuwun sewu, wonten riwayat niku sing kita openi niku bakal ndongake kita, Mbah. Ndongakne kita. Kula iki sampe aku gak patek iso ndonga kan. Wis ndonga ku yo ngawur sak wayah-wayah pokok eling yo ndonga, pengen ndonga. Kadang niku wayah ngopeni wedhus, ngopeni pitik ngoten niku. Kula duwe wedhus belajar ngopeni wedhus niku. Ngarit nggo ngopeni wedhus ngoten karo makane roh wedhus mangan, pitik mangan ngoten niku sak iso-iso aku ndonga. Tawasulane wasilah yo karo wedhus pitik kuwi. Gusti, wedhus jenengan sakmenika penak. Mugi-mugi lantaran wedhus sing maem kanthi seneng niki kula saged ngeten. Bangsa ngono kuwi kula nak ndonga. Nyang sawah wayah ngingeti anak bojo guyu, ngingeti wong tuwek. Sak wayah-wayah ndonga kula. Nah, awake dhewe nak open-open, nak dawuh Mbah Yai, open-open iku diniati napa niku ngramut makhluke Gusti Allah. Masyaallah. Mula nggih wong tani niku nak cara ten kitab, cara nyang kitab mungin niku enten dawuh apik-apike gawean niku nomor 1 tandur-tandur petani. Bar iku lagi sinaah apa iku? Ya cara kira-kira nak bahasane saiki iki jual jasa. Tukang utawa jual jasa. Misale iso nyervis HP koyo Pak Beng kuwi ya dadi tukang batu, tukang kayu. Sing nomor 1 petani. Enak sing anak ten kitab mungkin eling kula ngoten petani. Lho wong tani iku ganjaran akeh ning ora krasa. Wong dawuh Kanjeng Nabi, nek awake dhewe tandur-tandur, kok enek sing mangan iku dadi jariyahe awake dhewe. Enek manuk mara mangan ngiyup iku ya dadi jariyahe awake dhewe. Jenengan nandur jagung entek pirang kilo kan Dis? Wakeh to lan. Bayangno iku sak tanduran iku nggih. Umpama nggih. Wite enek wit kuwi enek akare, enek batange, enek apa godhonge, enek kembange, enek wohe. Iku kabeh lak yo dadi ganjaran. Urung nyangkono enek laler mencelok, nyangkono petuk jodone laler terus anu apa bojo nyangkono ganjaran tok ane wong tani. Ora krasa. Lah nak sak petake sawahe jenengan iki nak 100 kewan gaya punjul to, Mbah. Kayak nggih to. Ganjaran ora krasa. Lah koyo Pak Ben sing ra kuat nyang sawah kuwi nanemu kembang, Pak Ben kembang disirami ben ndongake awake dhewe. Wong pitik Ada diaspal kabeh. malah diaspal kan ya? Oh lah, malah diaspal. Niku muga-muga nggih wong enten nggih. Nak yang wayah ngaji hadis biasanya lah enten sahabat Abu Hurairah nggih to. Nggih. Iku asmane Sayyid Abdurrahman. Gelare Abu Hurairah. Bapake kucing akeh, kucing. Bapake kucing. Lah kok iso ngono? Abu Hurairah niku piyambake remenane niku nganu kucing. Wayah zaman nopo Kanjeng Nabi kapundhut, Sayyidina Abu Hurairah niku wis nyang masane tabiin. Dadi wong sing sugeng iman sak zaman karo Kanjeng Nabi niku namine
sahabat. Tiang iman terus sugeng sing nemoni sahabat niku jenenge tabiin. Ngoten nggih. Sak teruse mungkin. Ngantos mbah yai ini awake dhewe. Nah, wayah wis zamane tabiin. Sayyidina Abu Hurairah niku dikoyai lah cara anu karo wong padha wong santrine, tapi yang zaman tabiin. Dikoyai, "Mbah sampeane wong jenengane apalane hadis akeh, jenengane yo sok ngulang, kok cik kober-kobere dolanan kucing." Mergi kucinge kathah. Jawabipun di luar nalare awake dhewe. Dawuhe pripun? Aku ora ngerti ngibadah endi sing ditampa karo Gusti Allah. Sapa ngerti nek ngibadahku sing rupa salat ora ditampa, ngibadahku khidmah nyang hadise Kanjeng Nabi ora ditampa. Sapa ngerti ngibadahku sing ditampa yaiku ngopeni kucing. Ya awake dhewe kan enek 6 perkara sing didelikne Gusti Allah. Salah sijine ngamal sing ditampa Gusti Allah. Niku didelikne karo Gusti Allah. Ben apa? Ben kita niku ora ngremehke ngamal sing ketoke ora gedhe. Ora ngremehke ngamal sing ketoke sepele. Jadi nggih karo napa-napa. Jadi wong Islam niku ora mung karo menungso, tapi diutus berbelas kasih, berlaku sae nyanggone kabeh makhluk termasuk kewan lan tandur-tanduran. Mugi-mugi napa sing kita deres sareng-sareng saestu dipun sarengi ridhonipun Gusti Allah, hidayahipun Gusti Allah sehingga dados tambah ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fid dini wa dunya hatal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من للمقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله على النبي محمد.